boten saking untunge negara ananging saking ampara murkane Semaranata. Lah sinten to ingkang angrenggane Bambang Agung negari Ngalengkadiraja? Tuhu punika raja muda ingkang kejeng wengis mentolo pupu ing sasana ingkang ajejuluk Prabu Dasamuka Dasawagraya Sangrang Wanaraja. Nalika semana Lendheng Sang Srinaranata hanyaken lendheng kang putra ing kasatriyan Bikukungpura ingkang kekasih Raden Indrajit lenggih Sang Megananda Bapan kantun kawis tinggal sanipun nendya mangri wasesaning praja amber labar pasebane para wadyabala pengendhian para bupati yaksa pracekane. Putraku bagus wong Centara Derajat. Kawula pun wonten dawuh pangandikan kang adawu Kanjeng Wadyaji. Angijipun putra ing Bikukungpura. Jet timbang ana jagat iki ana ratu kang cilik madani gedhe ngungkuli marang panguwasane Prabu Dasamuka. Aduh Kanjeng Rama, nadyan langit kinulung jagat kinulung ngertos boten wonten ingkang nyameni pangaos paduka Kanjeng Rama Dewaji. Dasar sakti mandraguna luhur wibawa nalika pundi ingkang boten keder dadanipun menawi mireng asma paduka Kanjeng Rama. Sampun kathah negari ingkang sampun paduka tulukaken
negari Lokapala. Negarinipun ingkang Wadanapati sampun bedah. Prabu Danapati gugur wonten madyaning palagan malah kepara. Paduka sampun ngluruhi kayanganipun Sang Hyang Siwah. Punika malajunani menawi panguwas paduka menika sampun ngumbujuli. Cek! Kowe bener durung bener. Lanjut! Wis ana negara kang adidaya adi kuwasa kang dadi atek ratu sak jagat raya iki. Negara mau kang dipandhegane ratu kang kejeng serakah datang ngentopo puasa lumangkat iki. Negari pundi miwasipun rabunipun Kanjeng Rama. Negara Maspati ratune Sri Harjuna Sasrabau. Dasaripun paduka dawuh mbok bilih negari Maspati menika negari ingkang adi kuwasa rabunipun wengis. Kalian kejem menika menapa Kanjeng Rama? Wah, pentengmu kok ora mundak-mundak sih. Coba gagas coba pikir nugo coba iku men. Ngendi ana jagat raya iki ana ratu kang duwe tuan ratu sawu negara. Lek jamu wewen jagat weton nanti jagat kulon. Kang ana ya mung negara Maspati. Para aku itu priya anane Sri Harjuna Sasrabau bendung pengawan kanggo kowe mau. Wong kinarya dalaran anggur pengen batalake srana ngawiti memungsuhan para panjenenganing cocok. Awit apa? Pengawan kanggo kang dibendung kawulane Sri Harjuna Sasrabau ki mau banyu milih marang negara Ngalengka. Kuwi mau dadi tuk sumbering panguripane kawula negara Ngalengka. Suwene suwi banyu kambilen ana lelaban Ngalengka mesti asat. Yen banyune wis asat, kawula Ngalengka ora bisa tepanen, ora bisa bagayar. Amarga sumber banyu wis ilang. Urutan urunguk bakal modar kawan para kawula negara Ngalengka kabeh kok. Ingsun ora kepengen negaraku dadi mlarat. Mula marga siji-sijine kang tindake mung ngibarake gendera perang. Sapa kang tak prengi ora ana liya Raja Srakah Harjuna Sasrabau Raja Perang. Jojo muntah pengenetang Tukaya sinipi Netro kotak kondaran aduh ger kula aturi sare sawetawis kula aturi menggali ingkang kanthi wening. Kula aturi nyetung kanthi anep punapa ingkang nembe paduka dawuhaken kala wau ger. Iya, paman patih prahasta. Wonten ateges kula menika badhe ngemutaken bobotipun Prabu Dasamuka. Nanging ugi paduka anak anjir keparengaken menggali. Sri Harjuna Sasrabau menika sinten ger kecawi? Punika ratuning para ratu sak bawahi ratu sewu negari. Ugi sampun kondang mbok bilih Harjuna Sasrabau punika dados sasananing Sang Hyang Suman mila kathah para ratu kang sami teluk dumateng Sri Harjuna Sasrabau. Awit sami pitados dhateng pangayumaning Sang Hyang Wisnu. Mila mumpung dereng kalajeng-lajeng
lekas paduka kula aturi damar mantun dipun cumpet kemawon lekas paduka Heri samestane uripun iki yakti yen ora weruh kan jumeneng ngarso pangandikan paduka menika ketingalan ngentengaken bobotipun Gusti kula ingkang sinuwun menawi nindak saking pangandikan paduka ketingalan menawi patingalan punika wektu mati jere genten rakune duwegan kaliyan mulya kok malah dibendhong kekarepane kula aturi pirsa Gusti Patih menika keparengaken dicamprak dhateng Mas Pati kula gagahaken tamtu menawi awit napa ngapa menika boten saged pralaya menawi boten saking kersanipun piyambak cukup bareng cekak menungso sing meneng bagian risana pirangmu ora rangkul kinempit lempit sangat maning awono sopo kang ora sarujuk marang lekasing kosoku kok bisa ninggalake pasewalan iki ibarate wong lelangi sinambe ngombe banyu siji kali loro kali kanthi bojone Sreharjuna Sosro Bau Dewi Citrawati ku kondang titis sing widowati katresnaku donya prahat kula sisane gawe ingsun bisa lake Mas Pati Arjuna Sosro Gondodian Ratu Negara dadi rerehanku Citrawati gelem ora gelem dadi prameswari nyangku sing luwih baku bendungan tak jebol syukur kabeh banyu saka dengan ganggo marang nganggo kanggo nguripi kaulaku negara ngaloko Buparno pasewakan metuwa jaba untat wadya bala kanthi tindak ingsun betah negara Mas Pati inggih wis telah ketau Kanjeng Rama Dewaji sang patosi
pundi suwun raja ngalengka Prabu Dasamuka Kesruneka Kawanti jembarake ladane sarana ngluruhi negara-negara liyane kang perlu dadi kawigaten suwe utawa cepet saka pangarasaku negara Maespati uga bakal diluruhi dening Rahwana awit apa awit watak watune Rahwana iku buta bentek tetapan yaya sesambane urip kula ibarate geni maksud sak pelik mumpung dereng babar bajul beto dosa muka kudu neko bengkole ana ngarsane nata Maespati supaya ora katon belasan iki mula saranane kakuwatane nalika kudu dilekake sithik buka sithik kalebu ingsun paring awu bentuk pengawan kanggo uga salah sijining sandi upaya ngrengek ake kakuatan negara ngalengka Surata ana apa landung memes laku musuhan tanpa tak timbali aduh sinuwun negari Maespati salebeting bebaya awit sampun kinepung bakul binaya mangap ini wadya ngalengka ingkang dipun tandhingani piyambak dening Prabu Dasamuka suwanda masa barang sernaning Dasamuka sak wadya balane saka bumi Maespati
pinanggih. Rahayu sedaya umating Gusti. Muji syukur marang Gusti oleh Petruk Bagong. Anut kapitayan kang rinasuk kanthi waos alhamdulillahirabbil alamin. Nora lali sholawat serta salam konjuk ngarsa dalem Kanjeng Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kang awake dhewe arep-arep syafaate ana donya uga alam kelan angin. Muga-muga awake dhewe didatu umate uga bakal nampa syafaate ya Kang. Amin le. Nalali matur nuwun marang panjenengane Bapak Camat Ngawi ya Kang. Kang wis paring papan panggonan awake dhewe gladhen dalang ana kene. Meniki Satyan ngira pantes nunut mangan umpama tuku ya wis pila. Awakmu kuwi latihan dalang wis pirang taun yo? Udakara wis 3 taun petang taunan Kang. Yen ngono iso nembang lho. Coba kok tak awiti mengko Kang Garing lan Bagong uga kudu bisa nembang lan gawe tembang. Iki aku ngarang tembang pucung, coba rungono. Coba kaya ngapa, Truk? Tintingane, Mbak. Muji syukur Prang Gusti Kang Maha Agung. Kula sak rombongan ngaden dalang wonten mriki. Derek-derek ngrenggengake kamar ditangyo. Wah aku tepuk aja lho kowe Petro yo. Wah aku yo mau kalah, Bro. Yo, jenengane yo. Gelar wayang UMKM padha maju ngleluri budaya adiluhung dipeni manggap jidah mergo regane sik murah. Seni budaya ngrembaka UMKM maju ya Kang Gareng. Ya Le, saiki Bagong iso ora go kowe go meneng ae iki. Ndang, bocah iso ora ae? Ya genak iso to? Ngene-ngene delok umum festival dolan Kabupaten Ngawi aku iki halah. Wandhaku coba kaya ngapa? Matur nuwun. Kanggo Pak Camatku. Sedaya undangan ingkang rawuh dadu niki. Bubar dalang iki kok bayaran kilo. Lak banget. Wong kan ngrembug bayaran iki. Awake dhewe iki jek golek jeneng gong. Mengko lek wis oleh jenenge bakal nututi guyon truk. Nek umpama arep ana sing nambah ya matur nuwun. Wah, ora caturan. Truk iki mumpung ana sindene lan para-para isih lenggah paring pangliput. Uga nyuwun berkah Bapak Camat utawa Bapak Ibu Lurah ingkang tasih lenggah. Kasuwun minggah dhateng panggung. Monggo Mbak Laila.
Olo bekotol kare Harapan dukung merdeka Prahayu Merdeka, merdeka, merdeka Bumi kelahiranku Merdeka, merdeka, merdeka Estapa merdeka Monggo Bapak Camat. Kasuwun berkahnipun. Wes digarap iki. Yo lagi iki. Nggih sugeng dalu Kang Mas Petro. Nggih. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Nggih menika ngaturaken derek mangayu bagya kagem khususipun sedaya masyarakat Kecamatan Ngawi ingkang sampun rawuh nggih dhateng halaman kecamatan saperlu memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-81. Syukur alhamdulillah sedaya saged kempal manunggal dados tunggal ugi sedaya sedulur-sedulur UMKM saged rame. Nah, ini menunjukkan membuktikan bahwasanya semangat kemerdekaan masih tetap terjaga, terpelihara khususnya di Kecamatan Ngawi Kota. Mudah-mudahan niat baik ini akan senantiasa terjaga, menumbuh kembangkan silaturahmi yang merupakan akar daripada persatuan dan kesatuan bangsa. Kula selaku pemangku wilayah ngaturaken matur suwun sangat sedaya pendukung acara panitia ya. Ini menunjukkan kebersamaan kita, menunjukkan kekompakan kita dan rasa memiliki akan wilayah kita, rasa memiliki jati diri sebagai bangsa Indonesia. Sinten meleh ingkang nguri-nguri budaya, nguri-nguri kearifan lokal menawi boten kita sedaya. Nah, ini kita kembangkan, kita tularkan ya, kepada seluruh masyarakat, termasuk kita tanamkan kepada anak-anak para siswa-siswi yang nantinya akan menjadi generasi penerus bangsa. Ngaten Kang Mas Petro. Wayang dalu niki pripun Pak Camat? Wah, top tenan iki. Niki gratisan kabeh kula. Jujur mawon gratisan kabeh. Kalau wau nggih guyon-guyon kali Mbah Lurah Ngawi. Pundi wau Mbah Lurah Ngawi ya? Wah, terus mriko. Tanggep mawon. Lah nggih, wau bisik-bisik ngeten. Waduh, gak ngerti nek enek iki dalang cilik iki ngerti ngono iki ae.
pun kadung talang king Bojonegoro mriku ya. Saged dibatalne mboten, Bang? Tahun ngajeng, tahun ngajeng. Oh, tahun ngajeng. Nah, terus ngeten niki kula sak bolo kecamatan didukung oleh Mbah Lurah sedaya 12 desa 4 kelurahan pengen duwe tetenger, nggih, tetenger. Nggih menika kita beri nama, kita beri judul Ngangkring. Karena kalau kita melihat warga masyarakat Ngawi niki senengane ngangkring. Artinya enten napa mboten? Dalem? Artinya enten Nah, napa mboten? ngangkring niku ya kita duduk-duduk santai, ngopi bareng, ngobrol-ngobrol karo rasa-rasan. Termasuk ngrasani dalang niku wae. Ampun toh. Nyangoni mawon. Oh, nggih. Wes, siapkan. Pun kula WA, siap ngoten wae jare. Mbak Lurah hadir napa mboten? Oh, Mbah Lurah pasti hadir. Nggih. Mangke kature nyumbang kula. Oh, nggih. Nyumbang lagu. Mbah Ngawi nyumbang lagu pripun? Nah, ini ngaturaken Pak Dalang, jadi kita beri judul Ngangkring karena masyarakat Ngawi beberapa tahun terakhir ini senengannya ngangkring. Nah, ngangkring itu ya kita ngopi duduk bareng-bareng, tapi ada makna silaturahmi di situ. Sehingga Segera Mbak Lurah. monggo Mbak Lurah Ngawi. Dalu. Jadi sambil ngopi niku kita peduli terhadap sesama, ngobrol, berdiskusi bagaimana untuk sesuatu yang terbaik untuk masyarakat Kabupaten Ngawi. Juga ada silaturahmi di situ yang semakin mempererat tali persaudaraan, dan insya Allah dengan tali persaudaraan yang kuat, silaturahmi yang kuat di antara seluruh komponen bangsa, elemen masyarakat, tentu saja akan semakin memperkuat persatuan dan kesatuan bangsa. Kira-kira ngoten niku Kang Mas Petro niku. Nah, tahun ngajeng insya Allah kita diberikan kesempatan, kita beri judul Ngangkring 82 karena bertepatan dengan kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-82. Ngeten Kang Mas Petro. Niki Mbah Lurah Ngawi niki. Nyumbang lagu. Napa nyangoni? Derek tetepangan kula niku Pak Kades Desa Ngawi. Nah, kula niku sing ndek gamelan niki. Nggih, Nggih. kula matur suwun. Niki nek kagem jenengan gamelan niku gratis sis. Matur Nggih, suwun, matur suwun. Lah nek perlu malah wis tak cilehi gamelan, oh kondur tak sangoni. Niki kita itu sama-sama. Kulo niku riyen niku cita-cita di dalang. Nggih, tapi berhubung uteke gak nyangka, kulo dadi dalang kerusuhan. Dalang jenengan, dalang tenanan. Dalang niku mboten anu lho Pak Camat, mboten awan niku nggih ora angger wongso dari dalang. Kalau nggak ada keturunan dari nenek moyangnya nggak bisa. Podo kepala desa itu kalau silsilahnya nggak ada biyen bae apa apane dadi lurah yo juga nggak mungkin terjadi. Nah ini mesti bae mesti duko apane mesti yo dalang. Mbah Buyut ya. Mbah Mbah Buyut. kula camat. Wah, iki kita kaya dagel dalange. Lek bahasa aman niku kanca kula dolan. Kanca kula ngedip ngetril iku bae sampean. Nggih. Nggih to. Ale bapak sampean. Nggih niki kita Pak Camat yo gene-gene arep nyanyi niku ajeng nembang niku. Monggo, Pak Camat. Anu iki berhubung gamelan. Titik dia mboten napa-napa. Kula nyuwun anu mawon nggih. Tak sak geduk-geduke. Nggih. Joko melarat, Pak. Nggih, cek penting kergengaken swasana. Nggih ta? Nggih. Yes.
wonten ing panggung. Hercules merapat Bandurang juga kasut Balurah Ketanggi, Balurah Grudo, Kasuwun. Karek napa niki? Sawerane. Nggih. Ya iya, oke ya. Tenang. Nggih, setunggal melih kula niki ngaturi Mbah Lurah Grudo. Nggih, monggo Mbak Lurah. Kula kan anggota Dispoti, Cak. Kula kan anggota PTT. Matur nuwun. Ini Mbah Lurah Grudo, Mbah Hercules. Katurang monggo disepoti. Poti. Ora peduli main poli, pokoknya niki panggilan harus merapat. Sing penting ora panggilan ilahi. Naki. Iki nek jakon naruh butul. Iya. Kok betul? Kacamata tidak mundit. Lah kok betul munyuk? Lah iya. Oh nggih. Ki haki, lha kok dadi monyet. Nggih, niki dapuk mubalik, lah niki sing selawatan. Lah niki nyanyi
Derek tetep. Dapur apa nih? Dapur apa? Dalu. Jauh jadi ketek. Oh, jadi ketek. Sugeng dalu. Dalu. Anu Dek. Sugeng itu untuk cewek nek kagem bapak-bapak wilujeng. Pirsa artine. Wilujeng. Derek. Wi alune tengajeng. Kok sakit, Mbak? Lah niki nek cowok itu wi alune tengajeng, wilujeng. Nek sugeng kan wis balik Ini ngerti dewasa, dhewe. Mbak. Hah? Ini ku dewasa. Niki. Lek kula tasih anak-anak. Nggih, makane mangke sing sugeng nek wis balik. Nggih. Ya. Nggih. Waduh. Apa iki? Ini luar biasa ya pertemuan malam hari ini Pak Camat ya. Ketinggalan wayangan dalangnya juga dulu mungkin proses kamu dicetak itu di kecamatan gitu. Gitu, bapak ibumu teng kecamatan kamu toh. Pak Danang karo Bu Danang. Nggih. Wayahe Bu Kali Bandoro. kula. Lah, Mbah Bandoro toh. Nggih. Kali kula ngene lho. Nggih. Nggih. Lah, sawani. Nyuwun berkah, Mbak. Ora trimo berkah, tak lungi nggo tenang wis. Allah. Aku nek Kok ngekei, tangan tuh, kok tangan. Kok tangan. aku nek maringi dalang nu ora trimo 100 200, 400. Alhamdulillah. Carane ngitung duit tak warai engko ya to. Nggih Pak Eko. Masuk Pak Eko. Masuk. Niki kalian sampean dari sak prevensi. Lah, nggih. Jeneng orang seni nih kok orang seni. Di asmane sinten, Dek? Namanya siapa? Jidak. Jidah. Penerbangan Jaga. Arab Saudi. Niko Jeddah. Oh, anu. Kula Jeddah. Sing biasane dilakoni nenek mantane teko beberne klosone bedak tambah Niko Dadah. oh jadah ki kupingmu coba tutupi rungokne ini kembaran saya niki tepuk tangan sedoyo dengan luar biasa tepuk tangannya ayo digiatnya tepuk tangannya kalau kancamu Hamdan karo putrane kono rono niki lajeng matur napa pun kentekan bahasa Pak Camat. Salehipun ningali Nggih anu Pak Tri, matur mudah-mudahan dalang ini menjadi dalang weten. Nggih, amin. Kula niku ndelok niku pun terkesima. Nggih to, apa dalang kok sik sakmono wis dalang kaya-kaya ora maca. Lah niku niki nek mboten kagungan wadah lah mboten saged. wahyu, nggih to. Wadah wahyu terus waseso. Oke, karena saya juga mania wayang. Temu di wayang kula ndelok, Nggih. gitu. Ngerti ngaten iki anakku wedok, anakku lanang tak dadeni dalang. Anakku wedok. Paringi kula nek wedo, Mbah. Mbak Putri, Mbak Uti, Iki wis di bibit nah ngene. mboten kula warai lho niki. Dek, ini kalau tidak keturunan trah dari Mojopahit kira-kira ya atau trah dari Kesultanan atau trah dari pokoknya ini Rat Jogja atau mana lah saya yakin tidak semua orang bisa seperti ini Pak. Kalau beliau ini masih keturunan ke-7 jadi saya nyerempet-nyerempetin kemudian keturunan tapi yo keturunan ke-8 jadi seorang nyambung blas sing kaya 7 turunan sing keturunan ke-8 golek dhewe ngono iki. Gitu. Iki lakone apa niki? Kusuma Bangsa. Kusuma Bangsa. Sang Kusuma Bangsa. Sang Kusuma Bangsa. Mengku werdi apa le? Pak Dalang mengku werdi napa? Kusuma Bangsa itu apa artinya? Pengorbanan. Pengorbanan. Mulai karenanya semua taman makam pahlawan itu dinamakan Taman Makam Kusuma Bangsa. Kowe kapan dimakamke? Duh. Iya, Pak Eko monggo. Dek, sindene ayu wae. Ayu, wah, wong ayu ya. Kedaden tenang di omah sing la berisi
kebalan tresnan kebalan tilang sayang Asik. ngobrol Aja tidak itu jinak anta ini Aku suka nyokot ini iya toh Mas. Perkenalkan namamu siapa? Perkenalkan nama saya MBG Muhammad Bayaki ganteng. Tepuk tangan. MBG gak makan bergizi gratis toh? MBH ding. Muhammad Bayaki Jabatan? Ajudane Mbah Lurah Hercules. Tepuk tangan. Aku kan namamu gue lagi. Buya, buya. Kira judulnya. Oh, mati aku. Astagfirullah. Yo, tak kei. Aku tak ngangoni Petruk karo Bagong karo Galeng. Semangat. Oh Bagong, Kigong Bagong. Iki piro? Piro iki Gong? Iki 50 tambah 50. Terus iki 50. iki 50. 50 tambah 50. Ya 50. 100 tambah 100. 200. Kurang 200 toh, kurang 200. Iki 50. iki 50. 50 tambah 50. 100. Iki 50. iki 50. 50 tambah 50. 100. 200. Pas 400 ya. Oke, kurangnya nyuwun Mbah Putri ya. Iki 100 loh. Hah? Iki 100. Wi cara Indonesia ngawi. Wi cara apa? Manusia planet alien bokso 400. Carane kita tukone kerupuk dikulakne goleke bati. Oke, tak dongake lancar ya, Le. Nggih. Wis pokoke pesenku istiqomah ditelateni semangat. Apapun yang jadi hobi kalau ditekuni bisa jadi profesi. Nggih. Pak Camat, mobil mengatakan nggih. Saderengipun kula nderek ngisi sekedhik bilih wayang menika. Alhamdulillah Mbak Camat pun nyetokne. Lah iki tak pancing kok ya. Makanya tak pancing biru Pak Camat ben abang. Oh Pak Eko. Ungu 10.000. Dek dalang Nggih. Pandhawa niku cacahe enten pinten? 5. Asmane sapa wae? Kuntadewa, Werkudara, Heeh. Janaka, Nakulasadewa. Loh, nek teng film India niku kok beda ya? Nggih. Yudhistira Nggih, sami mawon. Nama lain. nama lain. Nggih. Kok saged namanya berbeda antara India dan Jawa? Iki nggo bahan ngundalang ya. Nggih. Diingat-ingat sampai tua nanti ya. Nggih, nggih. Dari Pak Triyono Hercules murah gantengnya Jawa Timur mulai bocah patah hati Indonesia. Jadi gini, ngapunten. Kalau di pewayangan Pandhawa 5 di Mahabharata itu nama aslinya kan sebenarnya Yudhistira. Nggih. Yudhistira terus Bima, Arjuna, Nakula, Sadewa masuk ke Nusantara oleh Jeng Sunan Kalijaga. Nama-nama itu dirubah menjadi Yudhistira menjadi Puntadewa, betul? Nggih, betul. Bima menjadi Werkudara, Arjuna menjadi Janaka, Nggih. Nakula Sadewa menjadi Nakala Sadawa. Nah, ini sebenarnya cara syiar yang mengasimilasi dan akulturasikan dua kebudayaan yang berbeda supaya Islam itu bisa masuk. Tahun cek nggih. Puntadewa itu dari kata faunta dakwah tutur marang kebencian. Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Tolong menolong dalam kebaikan dan jangan tolong menolong dalam hal yang menjurus perpecahan dan kemungkaran. Supaya apa? Werkudara wal khodarat. Supaya kita bisa berharap duwe angen-angen apa ajanah janaka surga. Carane pripun? Supaya kita ini kalau kita sebutkan di surat
Wal asri innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus sholihati niku. Atau kuntum khairu ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Caranya bagaimana? Qaum badawa wal qadar al-jannah nakala sadawa. Nakala niku husnudun billah pada Allah, hablum minallah, sadawa berbuat becik tumindak becik marang sak padha-padha. Kalau ini dirangkai dalam sebuah syair bahasa Arab, Qaum badawa wal qadarat al-jannah nakala sadawa. Ini buat dalang ya, nanti ya. Sehingga banyak yang bertanya, kok di India sama di Indonesia Pandowo namanya berbeda? Jawabannya di situ ya. Balik duit bayar. Lah ilmu ini mau? Ora guyon, urip kok ora guyon iki piye to Ki? Terima kasih. Lambaikan tangan semuanya. Benisis kalane ben ringketen ben ora setruk. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun ya, Dik ya. Sampun Pak Camat. Tepuk tangan sekali lagi untuk Pak Camat kita dan di dalang kita. Assalamualaikum. Nggih, matur suwun Pak Dalang, para kadang-kadang yoga, juga terima kasih Bapak Ibu guru yang hadir pada kesempatan malam hari ini. Tanpa dibina, dibimbing, diajari oleh Bapak Ibu guru, tidak sepinter ini. Matur suwun nggih Bapak Ibu guru. Nggih ngaten Pak Dalang dipun lajengaken, nggih mudah-mudahan malam hari ini kita semuanya senantiasa diberikan ridho dan berkah oleh Allah Subhanahu wa taala. Seluruh warga Kecamatan Ngawi, pemerintah daerah Kabupaten Ngawi dan negara kita Kesatuan Republik Indonesia senantiasa dalam petunjuk dan perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! Merdeka! Atur suwun. Atur nuwun. Nuwun buat camat. Spoti kan, spoti. Ya, sekali merdeka tetap merdeka. Yo, kayak Mandoro, yo, Mandoro yo.
Jenengku Pati Suwondo, Sirata Sumuko. Ya bener aku Toso Muko. Kang bakal ngembok Sri Arjuna Sosro Bau. Dudu wis tak goleki. Heni Arjuna Sosro Bau kon maju rene. Tak tukli kulune. Bisa rupuk koncane ratu Gustiku Waton. Wis pisah jiwa lan ragamu. Mati den. Harpa madang wisakat tumung paneng saku saing ukir par bapak bang sumirat kena soroting surya mekolan untung